Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi teman-teman di channelnya Ndok Cece, channelnya Arek Bonsari. Iki Cece iki lho, Man. Areke golek kembang kenikir, Man. Mbak Nandar ini ya, Mbak. Iki lah adike, Mbak. Iki jenenge Mbak Nanda karo Mas. Mas apa jenenge? Tiba. Balik. Tiba areke, Men. Karo Mas Ipang areke tiba, Men. Iki Ndok Cece iki, Men. Ayo ronan Mbak Nanda ya. Ayo Mbak Nanda ya. Oke. Alon-alon bane iki. Aduh. Jalan bane kuwi. Iya, bocor bane, Man. Siapa sing nukokne? Ayahku. Awas nabrak. Ya. Cici jemu kamu dong, Ndok. Awas jatuh. Untung gak jatuh. Lah ya kuwi. Itu gak tiba loh. Was, kono ae. Cici rene Cici. Mau kemana? Loh. Kancane nih kene lho, Ndok. Cantik. Kucingnya Mbak Nanda yuk. Kamu Ayo. Ayo. Ayo Mbak Nanda ndelok kucing yuk. Ya. Awas saya jenenge mbong ayo rene. Isik palang. Pangsit oh. Poso ya? Nyapa sih kayak kamar ngarep? Diboyong mbok eta. Iki sing duwe iki men, sing duwe men. Lho ndi balik? Wah, iki lho kucinge, delok Ndok. Delok Ndok. Duh, apike iki lho, apik tenan ya. Iki lanang wedok balik. Ndok lanang kabeh balik. Jaluk kowe. Kak. Lanang kabeh. Iya lanang iki man. Sik sing iki. Lanang kabeh. Lanang kabeh. Loh. Hei, habis go ning ndi? Wes nak, wes. Gendut-gendut rek. Wes Ndok, ojo Ndok. Salap. Ojo Ndok salap. Ngamuk mboke. Goyang jalan nang. Mboke ngamuk mboke. Ojo cantik. Wes balik. Aduh, mati engko. Aduh, wes. Sik, tak gendong sik. Wes. Ayo. Oh, wes nak. Wes ya, Ceng ya. Cece nakal ya. Yuk, metu yuk. Ayo, Nak. Lagi mau tak tinggal nganu. Ayam lho, Mbak Li. Sopo? Kunduran edite sopo? Anu ndek paman. Nah, rek. Arek kan aku anu janganan, apa? Iku lho janganan ngene Mbah Sam Mbah Dina. Wong wedok ta? Mbah Sadinah lho. Lah Sadinah kan? Heeh. Lah ya pangan sana aku ora ngomong ayu pang ngono mundur. Oh, ndak tak potong-potong ngene. Dapat niku blindhes ora. Aduh cantik. Cece nakal iki lho, Man. Kucingnya dicekeli tok. Iya, bene bubuk kucingnya. Wes cantik ya, ayo metu ya. Mbak Nanda jujur kre kucingnya, Mbak. Awas lo. Wes Mbak Nanda, ada digendang adike. Cantik, wes cantik. Oh, buka lawange. Metu pitu kene ta? Sandalnya mama ning mburi lho, Ndok. Sik ya, tak ambil sandal mama ya. Rene. Cekelno ta? Wedi adik Mbak Nanda. Cekelno bonekane ta. Aduh, gendong rek. Wes, Mbak.
Kesel, Mbak. Wes kesel, Mbak. Mudun, Mbak. Iya, jarot. Wes, kono jatuh engko. Loh, Ipang apa pulang, Mbak Nanda? Pulang? Oh. Ayo pulang yuk, Mbak Nanda, tasnya Mbak Nanda. Adik pulang ya. Adik pulang yuk. Ayo, jeres Jece. Mayu. Awas, Nak. Kok wong cekot ngono tangane melayu rek. Kayak wong cekot ngono. Mosok munggah-munggah meja ngono, Nak. Munggah meja, Nak. Bene Mbak Nanda aja jilbot tadi Jarno. Munggah meja. Iki lho, Man, Jece munggah meja, Man. Munggah meja cantik. Ndah, aju. Piye? Iki koncone Nduk Jece iki, Man, jenenge Mbak Nanda. Mbak Nanda. Jenenge sapa, Nduk? Mbak Nanda. Wes to, Nak, duduk, Nak. Oh, Jece turu iki lho, Man. Aja mbok jukuk, Nduk, kek adike, Nduk. Kasihkan adike, Nduk. Cantik. Nanda kasihkan adike dulu. Nanda, Mbak Nanda. Kok rebutan to, Rek? Nanda kasihkan. Gudo lah Mbak Nanda iki. Loh, aja Mbak, gogrok, Mbak. Lah, gogrok iki deloken. Terus gogrok anune temboke. Ndi. Ya. Loh. Aja to loh. Tuh, Mbak Nanda wis mampu rong. Mbak Nanda wis mampu rong. Wis mampu rong. Dolong, Mam. Tenan to? Sik takene Mam ya. Jece men kene ya. Arek iki ruwet lho, Men. Iya. Bocil-bocil iki lho, Man, mangane ruwet, Man. Jece Mam iki lho, Man, arek buka puasa mbek mie. Mbak Nanda buka puasa mbek mie. Bocil-bocil iki gak poso lho, Man. Kita terciduk mangan iki arek iki. Ndah, Mam, bismillah. Lek kurang duduhe kuwi. Bismillah. Luwe arek iki balik jam 8:30 balik. Iya. Bocah-bocah iki keliren. Lah iki susu energen. Kok gaya? Susu energen iki lho, Men, panganane, Men. Iya, jelas. Tayaro dhewe, susu kedele. Susu kedele ya, Mbak Li. Nek bakul saiki blenger ta? Mau susu sadele ku mau. Susu apa? Dulu sadele. Ndak loro. Oh, saiki jerone karangan. Bisa Energen. Nek Cici gak doyan ngono kuwi. Ciki. Doyane iki Ciki iki. Yuk. Ora. Sek ngincipi, Man, aku gak poso lho, Man. Ya Allah. Nataki Mbak Li. Jane pengin poso lho, Mbak Li. Mandek, oh pinter rek. Pinterno Caca. Iya. Ka sekolah Caca. Ada sekolah Caca. Ndak si Mam ndak. Gaya rek kaya Mam dhewe areke. Ayo. Jece yo. Sadem iki. Aja ketelanan nduk tak game iki kok. Iya, luwe kan. Aja ketelanan game iki kok. Game. Lu kurang kanggo nyek Di game. Kasus iki ibuke Mbak Nanda iki, kasus iki. Aja kurang kanggo. Nyana. Endi sayuran enak nunggu. Nang jero Bali, tak peteli san. Tak bungkusne plastik. Jadi kurang kanggo dadi gua. Gak, bungkusne plastik. Mie, Mie apa, Nak? Oh iya, Mie, Nak. Oh iya, Mie, Nak.
Mi nak. Oh iya Mi. Cici ki mau mari insiden lho man, mari tiba arek man. Glubuk. Selandase senonong. Malah tiba. Abang lho yo apa benjo. Nanti tak balik. Oh iya balik. Apa sih bobi ya dia? Melumah. Tiba melumah arek Maksudnya kecelakaan. Berapa Tak tekoni. Tak tekoni. Dok, cantikmu tiba ning ndi, Nduk? Jatuh ning ndi, Nak? Oh, jatuh ning ndi, Nak? Jatuh, Nak. Piye jatuh, Nak? wing. Wing ngono. Oh, ngono, Nak. Tiba ngono. Maksud banget tuh wedok. Persis mak sapa? Makni. Makni. Cerita arek iki lho, Man. Deje cerita iki lho, Man. Gua ya, Man. Ini cemprang-cemprangnya ya masih iku. Ya wes, sampai ketemu lagi di video selanjutnya ya, Man. Dadah dulu, Nduk. Ndang, dadah dulu, Ndang. Dadah. Dadah Mbak Nanda. Dadah dulu. Sampai ketemu lagi. Bocah-bocah mam dulu ya, Man.